aku rasa ora iso mati, ra iso lara kowe apa kowe gelem pangan kemana kene. Senajan ora bisa mati. Aku jejere manungsa tansah butuh. Mula gone blake dadaku. Ayo, kowe waku ya. Glodok kowe saiki. Iki gak iso nembak. Gak iso nembak. Oh, gak kowe. Iya nak larai. Aku metan jubul kok. Sing ayu. Ayo padang kono.
Ketua. Ketua terus. Jalur piye? Aku jalur mati soalnya. Dapat yang berhormat. Oke, supaya mati. Tutup aku. Ojo mlayu. Ayo Bur. Udut dulu, udut dulu, udut dulu, udut dulu. Udut dulu, udut dulu. Sugeng dalu para pamirsa, jaler estri enem lan tuwa, monggo pinarak ingkang sekeca kaliyan mirsani kesenian Jawa. Udut dulu, udut dulu. Langgoyang guyu, opo kowe iso kaya aku? Elah trimo ngono ku aku ya iso. Tenan ta ora? Elah ya mbelak. Buktikan. Dungakna bar. Oke baik bro. Tuku salak ning Tumbler. Bloro. Iki ketoprak langan Wandawa. Pancen nyoto. Pimpinane Bapak Anom Subagia. Mugi-mugi langgeng salamia. Udut dulu, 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 udut dulu. Truk. Kok sarsur sing suriku apa? Aku pengen gopok. Reso kubu-kubu iki. Wong muni sur ngono kok. Lah nek sarsur iki apa? Sur iku parian. Ngono. Syukur alhamdulillah. Syukur alhamdulillah ya bar. Wis ditimbali Timbali maneh maneh. karo warga Mbajuk kene. Warga Mbajuk